ngono lho. Sampeyan urung ditekne, sampeyan dekne kan Mas. Dekno ta kuwi wong lanang walik, Mbak. Walik. Nyapa? Biasane kono leh ngedeke kok aku ngedeke iki lho. Wah, kaya kene gedhe lah aku cilik kok. Kaya ruru wae ya. Biasane iki nyapa? Rasaku. Aku malah merinding aku malah. Ora apa-apa. Lah kok malah dingenek-ngeneke kaya sapa ngerti sampean sumuk karo Krisnia dipiti ngono lho. dipiti kaya ngudang anake ontong-ontonge. Ontong-ontong. Mak bayangke umpamane bojoku kaya ngene iki. Bayo. Piye Mas? Piye? Sampeyan Mas Malam pertama. Piye? Ora kaya lele cemplung kolam. Dadi gur ngelangi terus ae. Mas sing goleki ra temu-temu ngono ta? Sampeyan ngarani apa? Goleki ra temu-temu ngono ta karo mek munyer ngono ta? Munyer ae lho. Tapi menika tak goleki kanca ya sebelum Niken Salindri. Kalih sinten? Aku tak kepengin ya kuwi pesinden loro ya. Kalih. Ana Mbak Ika Antonia, ana Mbak Krisnia. Sampeyan ki wonge cara anune wong iki sembodo. Sinden lek mek siji ra cukup wong kaya sampeyan ki. Wong mangan lho, iki mangan lek ra telung piring moh dhek iki. Diwe sak piring mek nyekebek tok. Apa iki? Mumpung dalu menika diseseni warga masyarakat Mboto kaya ngene penontone sak pirang-pirang alhamdulillah. Ternyata wong Mboto Sidomulyo isih kalem karo kabudayan. Tepuk tangan, guys. Tepuk tangan, guys. Nah. Yo, anu sapa jenenge Mbak Ika karo Mbak Kris ben jumeneng bareng. Mbak Ika kalih Mbak Kris. Ingkang putih piyayunipun? Lha petitan ora? Mboten no. Ya Allah, Ika ki sing gender. Krisnia ki sing nyelencem ngoten lho. None, neno, none, ya. Pak. Nyang apa ta? Mosok ya loro timene lho. Lah kowe saurane wong lanang sing sembodo kok. Wong lanang ki anu le, ala tur wenang. Ngono. Dadi saurane kuwi sing diarani kepala rumah tangga. Ngono. Ndase keluarga. Ndase kulawarga kuwi wong kowe iki dilus-lus kok malah ndase kulawarga cara masaku. Lah ndase kulawarga sakmono terus apa kuwi bokonge sepira kok ya. Bokonge ya bokong semok. Mas aku iki ana Mbak Ika Antonia. Jajal. Dalu Mbak Ika. Kenalan. Nggih. Kenalan kok aja ndingkluke to Le, ndangak to lah. Ndingklu piye to ndangak? Napa? Kenalan. Lah kula nggih ndangak ngeten lho. Oh, lah kuwi wis ndangak to? Empun lho. Lah wong ndingklu karo ndangak ora enek bedane to. Matur nuwun gur arep ngece ngono ae lho. Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu Mbak Eka. Nggih. Asli putih to, Mbak? Saking Blitar. Saking Blitar. Anu tolong Kris Napa? tekekno pisan Kris Mas aku. Prak Mas aku ya kenalan yo ya. Lah kula yen mboten blanga mengke malah cilaka. Mas aku. Dadi kan blanga ngeten. Tapi Betul ya, Pak? Ngapunten. Kula cicilan ten mriki. Ora masalah kaya pokok kowe katokan ora masalah. Ya kapan ki aku enek cah cilik munggah lah nguyuh dadak nang kene. Lah akhire teles. Lek sampean kan mboten to? Mboten, Wis pempesan. Damel pempes ya. Ampun, damel pempes. Empun beto, Mbak. Oh, pun ditambah. Tapi radi maju mriko njajal kaya ngapa uncek ki lek ngrayu wong wedok. Mudun ya.
Ngangge gawa ya cah bagus. Boyo. Sinawang datan boseni kuwi ya oleh. Saged mandhap napa mboten? Mandhap mboten ayo Bu Titi. Saged santai mawon lho. Iki wong loro tak ngeroyok kabeh lho. Aku ngulatke siji blenger kok. Menawa mboten saged. Saged, Mbak, kula saged. Tandukne lho. Kan kula ngewangi jenengan. Iki beneh karo sampean. Nek sajake ra iso mumbul diumbulne. Ra iso medun didunke. Oh ngaten. Heeh. Ra iso nguyuh duyuke ngono. Rasaku kok. Lah terus jerane mlayune ngoten. Aku tak anjok dheweke iso. Oh. Santai. Oh. Iki bawane napa niku to? Sampeyan iki cara baris nu dadi danton kok apik to. Sinden-sindene sing dadi pesertane. Siap, gerak ngono terus ilang. Bae dhek marung malahan dadi sing baris mlaku terus ora nek dantone. Tapi Mbak Ika Antonia menika kali Mbak Krisnia. Bawa cah bagus. Nggih. Manut panjenengan. Sing niku wau nggih. Kuwi ya oleh jenengan wau. ya oleh. Sinawang datan boseni. Kris, kowe iki ya ngenyek ya aja ndangak ndingkluk to. Sampeyan kok bagus mentong Mas. Suarane, Bu. Pripun Mas? Iki ayu-ayu tek kira iki. Kira piye to? Lah ya kaya ngene kok bagus terus sing ngeleki kaya ngopo? Action panas. Wong tresna kuwi ora mandang rupa. Paribasan wingko katon Kencana. kencana ngono lho. Oh. Ya, sing ndi mok gandrung sing ndi? Siji ngono lho. Sampeyan urung didekne, sampeyan dekne kan Mas. Sampeyan Dekno to kuwi wong lanang mbok. Walik, Mbak. Walik. Nyapa? Biasane kono leh ngedeke kok aku ngedeke iki lho. Wah, Kaya kaya kene gedhe lah aku cilik kok. kaya ruru wae ya. Nek biasane iki nyapa? Rasaku. Aku malah merinding aku malah. Ora Lah kok malah apa-apa. dingenek-ngeneke kaya Sapa ngerti sampean sumuk karo Krisnya dipiti ngono lho. pipiti kaya ngudang anake ontong-ontong ngene. Antang-antang. Rasaku. Dipit-pitke ya. Ora apa-apa. Sampeyan ngerayu sapa dhisik kok gentenan lho ben gak Sapa? Iki wong aku bacut madhep mriki kok mriki. Berarti sing mok demeni iki apa iki? Heeh. Sing- Aja plin-plan dadi wong Sing lanang. niki Omongno Kris aja oleh plin-plan Kris. Karo wong lanang iki sak orane wong lanang karo wong wedok iki kudu tundep poin. Sampeyan kudu ngerti. Sampeyan pilih sing kae apa sing iki? Iki ae. Apa sebabnya kok milih kuwi? Gedhi ya. Lek gedhi terus nggih apa? Malah ngirit aku kuwi to gedhi ngene iki. Ngirit piye? Wis ora satuku spring bed, terbantal, guling, wis ora satuku. Langsung Aduh. blok ngono. Gula lah iso tak gol bal-balan ya iso lho. Mak bayangke umpamane bojoku kaya ngene iki. Lah terus? Bayo. Piye Mas Piye? sampeyan? Mas Boy. Malam pertama Piye? ora kaya lele cemplung kolam. Dadi gur ngelangi terus ae. Mas sing goleki ra temu-temu ngono ta? Sampeyan ngarani aku ombo. Goleki ra temu-temu ngono ta karo mek munyer ngono ta? Munyer ae lho. Aku. Sampeyan ngarani aku ombo. Ora, Mbak. Kowe ra ngerti ta carane amrih temune ra roh ta kowe? Carane pripun? Golekno laler. Ngono. Dadi angger mencoke ya ning kono kuwi, ngono. Mencoke laler ning kono kuwi ya ning kono kuwi. Sandale Krisnia, ngono lho. Lho, tandane Kris Sandal. Sandal sing dencoke laler iki sandal. Rumaksamu apa kaya? Oh, lho, duh. Apa ana cemplung kolam kok sendal iso dirubung laler iki lho. Terus Tekan ngendi? Anggeraku. Dereng. Urung ta? Dereng dugi mriku. Terus. Nano. Sinawang datan boseni. Nyawang wong leman. Krisnia iki lemu, alem. Iya. Sampeyan nyawang apa? Jajal to, mlaku wong loro jejer, Sakitu. mlaku. Mantene. Lho, Mbak Krisnia badhe tindak pundi? Badhe teng pasar. Lah nyapa kuwi? Betong anu wedhus. Ngawur. Pak, kula mata kowe genti, Pak. Kula tuntune. Lho, uncek arep endi? Ajeng ngawenke kebo, Pak.
Syukur. Rasane kene kebo. Syukur. Rasane kene kebo. Rasane kene kebo. Kebo. Wes ya. Ora, rasane lho. Lah kowe ngeloke aku cempe kok. Wedhus kok. Dadi awake dhewe yo kewan ngono wae lho. Iya. Wis cempe karo kebo iki. Dadi pancen seimbang umpama Krisnia kebo. Terus apa uncek cemple ika dadi merak. Ora gandeng. Ora gandeng blas. Rekasata lakonane tangan iki Wis ora tahan Krisnia pengen ngrangkul panjenengan. Aku wis jatuh cinta. ngrangkul ya biasae mbak tangane rasa ngruwek-ngruwek kene lho. Lah wong jatuh cinta. Lah aku yen arep bales ya pekewuh to. Balesen lek sampe lanang tenan, Ndang. Cableken lengene Kris, cableken lengene. Ndang, balesen. Ngene wani. Ndang, balesen. Ngene wani. Ndang, balesen ayo. Anu Ndang balesen ayo. Ndang balesen lek wani. Ndang balesen lek wani. Aku Ndang balesen lek wani. Sik Ndang Mbak, balesen lek sik. wani. Ku sik Mbak, sabar sik Mbak. Aku jane iki wani, Mbak. Nyapa? Ning tanganku iki lho, Mbak. Nyapa? Ora cukup. Ngenyek. Nyek. Lah nyek pripun manggo? Tangane sementen kok model kados ngeten lho. Kaya kene iki lintah kono gajah kok. Ngono kuwi kowe kurang akal lho, Cak. Lah kali pripun carane pripun? Ayo aku celuken nyilih tangane sampean Pak Rudi ngono ben teko kaya Oh. ora cetha. Oh lah kalali. Lah. Kok engko yen wonten melih nggih? Agah, wis Jadi kadung tangane kobong jenengan. ya. Ya, Nanti Bu Ika dirayu. Ika kae dirayu. Ika endi to? Ika endi? Kuwi lho Ika iki. Lah nggih niki. Wah, wah kowe Madheprana, tak kira Madheprana. Mondolane karo wajahe padha kok ya. Mas, catur netra to, mosok sing sawang kono. Nggih, Pak. Loh, wong Romani sing disawang ndi? Nggih. Catur Rai. Loh, Sing disawang rai. kok lurus? Lah iki ya rai kok. Endi? Untung. Niki nggih rai. Ora nek mripate to. Lah kuwi rai tenan yen niki rai lok. Oh, bener. Dadi ora saben wong etuk demok. Nah, wong jenenge Railok. Lah nggih rai lok. Ya Pak ya. Mbok mesem to Mbak, Mbak. Ora cetha kaya. Wah. Lho to ya ya. Malah beker. Lho dhek mbayangke lek mesem kuwi lho. Lek mesum lho piye rae sing Ya. Bayo sing kulino kaya. Wah. Ya, rayune Mbak Ika iki. Angger aku etuk nyawang cah ayu lambemu abang Abang, aku Bang Bangga. ganti madhep rene. Bu lagi sedilut wis. Ngono. Kan yo pengen. Ika kok yo epeh to. Ika kok yo epeh men mbok genti Krisniane. Lah ngriku sawi lho Mas. Aku lho selak pengen. Dilut. sabar Ayo. aku tak ngayahi kene sik Lho aku lek piye lek aku lek selak pengen piye? yo kowe Aku piye lek selak pengen? Pengen apa ngecomne wedang? Oh. ya dadi copke wedange digrujuke Patrick engko ya Mas aku. yen mati wis kurung Heeh. angger tresna kumbo tampa Cek. Gah aku, kowe iki seniman kono Jawa Tengah digorene. Omahmu ndi to? Jawa Tengah. Jawa Tengah Karanganyar Oh, Karanganyar to? nggih Tanggane tanggamu to kowe iki? pripun to iki Lho, kae bener to? tanggane tanggamu nggih leres Lah iya berarti kowe ndek tangga berarti. gadah Lho lah iya tanggane tanggamu bener. lah nggih Kowe kan anake bapakmu karo ibumu to? nggih Lho lah iya ngono kok ora ngaku iki piye to rumah saku. iki piye to Lek iki joget ki munyer sing wedok. Ngono lho. Ngono lho.
Lah kok sing munyer lanang iku kuwi. Lah niki kan wolak-walike jaman. Oh. Jamane dan genti sing munyer sing lanang. Oh, Aja alah. sing wedok terus sing munyer. Oh sing lanang ya melu munyer. Melu munyer ngimbangi. Ning aja seser-seser ya, cah bagus engko karo penonton darani kekean, nek munyer seser. Yes. Kekean iki gangsing, gangsing. Gune sampean apa, Mas? Kenapa jenenge gangsing ngono kae? Gangsing ya gangsing. Kekean. Gangsingan. Lek kekean apa Mas? Kekean ki ngono kuwi anu wong Kekean ki pokok sing babaran. Kekean pokok sing titik kalah ngono maksude. Oh nggih. Kekean nih kekean. Kuwi mekeh-mekeh Lah berbar. piye? Jajal lekmu mekekeh piye jajal? Lah niki pun mekekeh kok. Ora ngono lho. Empun iki. Ora. Coba diaturi tembangin apa, Nduk? Manut panjenengan. Ninggal katresnan ya. Nggih. Mangga. Buka celuk napa? Siarno, cek Sampe Siarno. siarne, Mas. Enggak itu tublak-tutak ben disiarne Mas Uncep. Iya, Nah, tutak tulak. Siarno lagune ninggal katresnan. Oh, lah kon nyiarke lagune to. Iya nurut kowe kan siaran apik, rada Lah, maju. sae jenengan siaran. Siaran TikTok, siaran YouTube. Wah, las kaya. Kowe yo iya ngono kaya. Neng jedinge siaran. Wah, uncek iki mesti neng jeding ki ya. Rada rono. Putih. Maju ben ketok saka kono. Nah, maju Nggih. titik le. Golek nggon sing penak le. Nah, Nggih, pun penake. siarne sing apik ya. Bapak Ibu. Sik penonton mau celuki kabeh Bapak Ibu ngelek rene ngebyuk ning panggung ra sedenggone piye. Kowe kudu paham lho. Oh, nggih. Bapak-bapak. Lho, bapakmu pira? Bapakmu pira kok bapak-bapak iki? Kowe ki aja ngregeti asmane wong tuwa lho. Asmane wong tuwa iku kudu mok jaga bapakmu pira. Kowe iki anak Siji. arisan apa anake wong sitok? Mbah Pak aku ra roh. Lah kok bapak-bapak? Oh ya. Lah terus pripun lho? Lah terus sakarepmu ya. Sugeng dalu. Lah iki sing ngomong awan sapa? Kowe praya roh kuwi enek lampune ki mesti bengi to le. Genahno to genahno. Kok ngene malah. Nesu. Mboten masa Lho, nesu. sabar ya wisan. Ndang tuwek lho. Para tamu. Lho engko tamu mau celuki kabeh lek munggah rene ra